Assalamualaikum, Bu. Ya, waalaikumsalam. Dengan Ibu siapa ini? Betul. Oh, nggih. Dan mriki jenengan niku nggih, sadean alamatipun pundi? Alamatipun Mujiler, Bandung. Oh, nggih, kula badhe tangglet niki lho, Bu. Jenengan ngunjuk promo nggih? Nggih. Nggih. Sakitipun napa asale kok tertarik dengan promo? Sakitipun lambung sama batuk. Gimana terusan enak napa? Ya, alhamdulillah. Oh, Sudah mendingan, alhamdulillah nggih. alhamdulillah. Berkat promo 8 Ya, sehat walafiat keluarga Amin, nggih ya. nggih mugi-mugi rezekine dagangane nggih laris Bu amin. nggih Amin. kesehatane nggih terjam Amin. nggih apa tangga-tanggane nggih disanjangi nggih Bu nggih nggih Nggih. matur suwun Ibu Sami, nggih sami. monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam.